kula niki tiyang enten iki, Pak. Wis ora duwe, nggih. Ya jangan melarat. Dukun-dukun-dukun ini sampe dugi. Aku dukun kok njauh ulang. Nah, jeng mantu ini tak kok dina kula. Lek. Mboten klik. Oh, enak, Pak. Napa malah sing niki semanding. Kula niki gumun, gumun tapi mboten gedhe buntut kula. Matane ku ngriki, Pak. Lha nuwun. Monggo kok iso. Ya, Pak. Ini aku roh aku. Sak ceretan iso pikir aku ingin medhi nyandak cocok medhi. Apa ini tujuan nih? Urung-urung dibayar jadi. Wong pak ucamu aku. Wis penyelak ngono-ngono. Di petaken tok rong aku. Cocok. Aku mau opahi tok rong aku. Apa ana apa ning kene? Ini, Mbah. Aku dijaluk dina wong ape mantu. Ya mbok kene dina apa? Iki cocok to ora, Mbah? Leru ini, rapatnya senang aku. Selamatnya orang yang mulut-mulut. Mulai apa-apa ini, orang gampang nih. Nanti lagi mau. Ini apa mana jenis. Ini orang anu. Ini loh. Orang enam. Iya tak, Pak? Iya. Apa ini jenang berdi mantu. Jenengan, bu'e, terus kali yoga. Masih bisa jenang, Kak. Kak, orang enam. Iya. Orang enam itu aku sudah di siji. Ini aku. Poe enak kan niku karo kula. Dadak kan niku. Enak wis. Rokok sapes iki, guys. Pamit. Sing oleh punjungan. Sing oleh wajib niku kriku. Sing kula iki nyelong apa neman toke mboten telah nyelong. Apa mendhuwur. Ya ngoten niku, Pak. Lakon. Insyaallah sik ndur bareng kula yo. Ngoten kula kok. Kata mawon. Nggih, nggih. Nanti ingat yang solo ni ngata diku, lu makannya dukun, singgot tu tak, no papi di singgot tak, apa, papi mantu kok, usulu kota kok dino, dukun, no papi di bujunya telu, mungkinnya buju si tok era kapra tahu, cukuloh ni tiko, angin ngata diku non saya ubah, cepu tiba, pulau yang nyelombang ini ubah. Nah, ngoten niku elmune napa jaran? Kok bojone saged telu ngoten niku. Lah kula sitok mawon bojo kula mencret tok mboten tegriya aku. Lah ten pundi, Mbah? Mriko beto anake. Wong sakit aku. Ya. Oh, niki. Nggih. Niku, Mbah, bangsul malih danten niku wau rujai wau. Ten mriku kan wonten cengkir kalih. Nah, ngoten niku napa wonten artosipun, Mbah? Pokoke niku dirayuk sedanten mawon. Oh. Mangkene di atas setunggal-tunggal bawah bapak menirenang mboten ampun sak wonten nipun enten sak rupi sak warni enten nggih maksudnya niku wonten bahasa filosofi penyampaian kene apa kok cengkir ngoten lho maksudnya niku napa niku anten artose munggu cengkir melane cengkir iki kadang-kadang nganti gambari wayang nggih lha nggih ngoten nggih nah supaya besok nek di anak lanang jare kaya Janaka nek wedok jare kaya Sri Kandi ha ada gambarnya sama mesti apa? Dileh itu seperti apa? Dileh lo hahaha ini pun anu pun tinggalan nenek moyang bijen ku tenang, setelah itu kamu barang anu apa dileh? Hahaha aku tunggu juga ya nah, lainnya pun kados niku kata cuma apa yang ngata niku ya, anggi kalau ken lalu ngata niku awak eloro, ngata niku anggi pula kerja juga kulo niki, kami tua diantem nawang liyo ado, kape apa harap harap aku, nah niku tidak pun tiu mau cengti, sing pertama niku ke dadu ngawu, dadu ngawu, dadu ngawu, aku patan sapi nggak dadu ngawu, niku kau dekat, nopo sing kange kali kalung nawang niku lah, lu niku dadung ngawuk ini yang diperoleh kan bloknya begedi pengumben ya, penggolongan, panggonan tidak ada berbunti dadung ngawuk ini awak niku wonten wujudnya atau apa hanya penyebutan Pak? Nah, wujudnya ini niku perlu ini di salam nyukani saya anu sing pokoknya saya juga sapi-sapi ini pokoknya salam dengan perjuangan kandang-kandang nah sing apa sing anu sing upate sing
niku kupat sungu. Sungu niku ah. Damel kalung ngoten niku. Niku jaman biyen niku sama saniki dengan. Nah, terus nek terus antun mantun dadong ngau terus ngaleh teng ngene sik. Kupat-kupat. Kang rupanipun anak kula ngawontenan kok kupat lepet menika slamet nyampeti sapine netepi gumberkan sapi. Selamat to ingkang gumbreki, selamat to ingkang dipun gumbreki. Dipun menengahi sama Joko Patok lan Joko Uger. Dipun menengahi Dewi Srini ingkang ngembani sapi ini pun anak kula lan Rinten lan Dali. Dan bagus sekarang ingkang mertopo dateng Asem Songo. Dan bagus sekarang niku termasuk bangun sempo ngoten niku. Kadang dicandel ana ndi kono mbuh, ora ora. Kata saya enten pulau terus klopo kali si anu nampung nampun ni enten mali Joko Sengkono ni Joko Sengkono yang sing ngembani sapi ya tu Joko Budu Joko Lono dah tu Yogi akan ngembani sapi ni pun anak kula datang lepeti pun kandang atau jawin pun kandang tu nani punar dari pertimah nerusaken Dewi Rohmani. Jadi sapi Rohmani. Kan Mani Rohmani niku kados tiyang. Oh. Masa wong ne ora ndek Mani masuk ndek anak. Yo. Tapi Dewi Pertima ya, Pak? Nggih. Tapi nek Uduk, nek Uduk kangge anonan niku mboten kok Pertima. Nggih. Patimah. Patimah. Njemuk Kang Roko Begendo Saidina Ali, saya Patimah niku bojone Saidina Ali. Oh. Ya, iku. Mboten. Mboten kok Pertimah. Patimah. Nggih. Nah, nek selametan sapi Pertimah nurusaken Dewi Rohmani. Rohmani niku sing dadi sapi niku. Kados kula kali bapak ngene putih kali abang ngoten niku. Nggih. Kaya putih kaya ora dadi wong. Ngono ya, Pak. Alah ngono. Wis, oh pengen tak nyambiran nami-nami. Sampun ampun, Pak. Nyantai mawon, Mbah. Nggih. Tenang. Nggih, monggo. Belanda masih jauh. Nggih, napa rupane Mbah Nur ngenteni nyimpen wayu. Nah, niki nggih mboten cocok kaliyan. Aniki malih, Mbah, bangsul dateng napa tanduk niku mawon nggih. Ketika yang Jawi niku ketika tanduk niku kan nyebutipun Sunan Kalijaga. Nah. Cin napa to, Mbah? Kenging napa kok kedah nyebut Sunan Kalijaga tembiku? Terus pun timan ja pami tempun timan sing nyebuti kene iku. Dadosipun niku nek bojo. Niki kangge omah-omah. Nggih. Omah niku dipun timan kedah anu sing ingkang dipun woroi niku. Dadi sapatipun Sunan Kalijaga nggih. Kedah nyuwunaken bapak sak keluarga dateng Gusti Allah. Ya. Nggih. Mugi sak bapak saget to gatuka ingkang dipun sejong slamet to ingkang dipun kira. Meroi derekipun bapak ingkang sepuh lan ingkang anem 16 sekawan gangsal kinasian nemeng ingkang jangu pitu mboten pisah sange badanipun bapak anggenipun momong si keperabine. Nah niku dinten sedanten ten sawak jenenge kok sak kujur. Dinten sak kula watani dina 7 inungin kabeh. Nggih. To pasaraen 5 ngeten riki, ngeten budi. Napa tengiru? Atan. Ya, milani pun sak pamit kados bapak kedahan nggih kali ibu. Joko wala lanang tok disameti ibu ka, ibu awak ya katok. Anu pawon katok. Anu sewu kula niki kadang jam 2:30 ngoten pun tangi nyapu wong kiambakan. Nggih. Kurah-kurah sing alah. Ini kadang wedok dipaidu awak kuatok ing godok banyu lebu metu yok aku kan isa ni keno lho kita katok kadang mau dadi iki opo nang tur ya sing wong lanang lagi Tegal kok ngene ngomeng san kok wasalan ngaten kene
Wong wedok ingan gak katok katok tenan wong wedok. Nggih. Ais tu. Nah, kita sing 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 anu sing kados buke ngeten iki kudu sego biar sego liwet. Nah, ni wong lanang, ya. Bucu, buceng, ya. Nggih. Ketan tawa, bubur abang, bubur putih. Itu bubur tulak lah yang mergawe ten pundi-pundi iso wae selamat. Nah, sing sing wong wedok kudu sego biar, sego liwet. Nah, nek nganggo legi aja sampe ninggalo jajan pasar. Nek jane legi jajan pasar songo. Nek keme legi kudu 13. Nah, nek setu legi kudu 14. Ana rebu wae. Rebu wae. Wedok. Oh, sego golong. Nek nek lanang ta wedok nek nganggo wage sego golong, mulai aja sampe ninggalo ingon-ingon sapi. Nah, nek sego golong niku tanduke Endro Karoh Nur Kanjeng Sinunsunan Ratu Ngiri, saged to ngembani badanipun anak kula ngene pun momong sing keprabine, mugi inggal diparingi rejeki kali Gusti Allah kados ilinipun toya Mbeti Harjo. Mbeti Harjo ora keman teladan ini. Glokak. Ngoten. Terus nggih nek ketantauan itu bapak wong lanang dan nek sak pami nek ibu nopo jeneng nggih nopo dinane no lahire wis tubon niku pun ngantos ninggalaken bu nggih nun sewu nek mbok menawi disarang bapak kedah tumbasaken serabeh. Nek kulo ngene. Langge poni srabeh. Ngono-ngono iki kudu wedhus. Ngene wedhus sing gedhe-gedhe lho, Bu. Mboten ada mencret, Mbah. Nek kleru lek ndok kandhang. Napa ya iki? Mbah, nek bancane mamah niku saene ndamel apa ketantau wae. Nek omah-omah. Niku ngeten, Bu. Niku kedah dipun duwe digandengaken kalih bapak. Bapak niku dinane sing ibu niku kedah pasaran, Bu. Oh nggih. Nah, pasaran sanaso pasaran, nggih. Niku jaga kedah sego biar sego liwet terus kali serabeh. Lho, penak iki. Samangi jemah paing lho. Jemah paing kali tebu wage niku. Nah, sing jenengan jemah paing. Nggih. Nah, sing ibu tebu wage. Nggih. Nah, kudu jemah wage niku. Malam jam wage. Sing jenengan bucu buceng bubur abang bubur putih. Nggih. Tapi lauwe aja sampe ninggalo iwak. Iwak laut maksud e? Yo iwak laut iki iwak napa mawon kenging napa iwak teri nggih kenging. Sing penting iwak. Okay. Nah, sebab niku paing niku macan. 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 Senajan nun sewu senajan senaoso apa senajan terus senaoso jenengan sak pami rumah tangga mboten dibebani piring gopel kali tiang moro sepuh insyaallah mesti bakal cukup sing penting bener ya ora bener ya mbuh aja sambat inu opo lha niku sing lho bapak guyu kae ngono-ngonone napa Mbak sing jenengan nggih sing saene niku nah, kucing mangga opo kucing. Masa pingin ngomong macan mesti ngomong. Iya. Kucing lagi ada apa-apa. Rimau ya. Kucing mati nama ya. Mbak ngapun lagi. Mau kan sudah tenang yang dikupaskan masalah hari, masalah itu dino, sak pasaran ibu lah. Cinta tuh bahas dasar sih pun yang nemokno pitungan dinten nih wau. Sing tetatus ugar-ugerit yang Jawa piyambak niku sinten Mas Jawa awal. Niku jaman iki nggih seneng kali jaga niku. Oh, nggih. Berarti penemu hari tak mulane pun ngeten sak pami nek buceng niku boten kok kae dinan samet wali tiko papan jerjin nuncung nang kali jaga jinaga bali po boten saged seneng kali jaga boten keng jaga boten saged. Rene ki ambakipun. Antaran. Saapatipun Sunan Kalijaga supaya nyuwunaken bapak kali ibu dateng Gusti Allah. Bapak kali ibu anggenipun
Pada sandang lan dedan mungkin saya ketok gadukong yang dipun sejong Islam atau yang dipun iro. Meroy dere pun bapak yang sepuluh lan yang enam nyebutkan gajah finansian nama yang jangkup itu betul bisa sangi badani pun bapak anggini pun ngomong si keperap ini. Rinten lan dalu bapak sak keluarga isak wah mungkin saya ketok pinair dengan ulit selamat. Awal ngantos akhir, awal metu bukeng bapak ni wong tua wito sampai akhir binjing nih sampun. Nah, nanti ni. Macam kau cuci sama sak nikim binjing, pas sak nikim besi sobong ibong kong no. Oh, pok ya gue. Ya, ini bahasa Malay bah. Tujuan aku kan kuatah ya. Terus pengalaman diamba ilmu kasunyata nih yang terus itu apa? Engkang disampun dipun pelajari Mbah Nur piye Mbak. Nah, niki Mbah. Niku kan kula lari alit kadang kan diketenaken, oh iki titisane bae. Nah, engkang dipun maksud niku ta mriku titisane bae niku napa? Kados kan ngeten ngaten niku. Ngetet. Nggih. Sapami ndak. Yoga ta putu. Nggih. Nek sapami asal alamat king Mbah sing sampun sedo. Nggih. Nah, niku akhire terus akhirnya sing lari sing anak putu niku akhirnya pun enten di sini nih punan nanti di sana nih kata saya nih sing putu pulau sing juga nih putu pulau kiri niku pun melahirkan dek ini niku niku di sana nih bayi nih sih lari sumur dikit yang sepuluh pulau nih niku barang nanti akhirnya sing putu pulau kiri enten di sini terus jatuh jambak bayi niku metalanang niku. Nah, sing butuh kula sing bokor iki ngoten. Sing yoga kula sing sing anu wingking niki ngoten. Niku ngangsal waktu niku ajeng ngantuk. Ditumuti mbani niku. Nggih, nggih. Nah, ilane pun ngriki niku. Kong, kong. Ono apa to? Kowe lan mire. Kowe nakalmu ora ukur mlembian. Apa-apa bontekno lho. Cah cilik tak menten nang sembur ngomongi kula niku. Wonten titisan. Nggih, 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 nggih. Omah apa mbok doli tanah mbok entekno. Eh, ana mire ana lho, nucul-nucul gedang. Aku tengon mire nucul gedang. Lho, ana cah cilik nang ngono apa-apa. Nggih. Nah niku kaca-kaca entes nyuk atone ngulang. Nggih, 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 nggih. Ilanipun nun sawu, ilanipun tambahanipun kados ngene buke ngoten iki jan pun sak pamin nun sawu. Nek awake kudu ora penak buke. Ngoten iki tambahane gampang. Nopo bahasanya? Nopo nih kok kambing? Nopo nih kok? Nek kata kata sendiri nih tambahnya kudu nong gitu anu boleh nong kudu nong gitu lomak ini kudu Jawa kudu nopo lah kudu kudu jumlahnya kudu sama telu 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 sehingga pulau nih nah ini sing etrin jenengan nggih. Jebone anu lho nek keganggon ya mbak niku. Ganggon niku ana hitungane dhewe. Ora tau ulah. Nah, niku dipekno godhong nggih. Paloh sak lore omah telung petik. Nek ape metik kudu nyating sun, aku njuk tombone. Nah, sinten nun sewu sing anu jenengane kuwi. Megang napa tek tek tek. Kemula. Nah, terus njaran pendetaken bawang. Bawang sing cilik-cilik yang gede-gede kelan pokok sing cilik-cilik terus campur iku kalih uyahe telu telungku aja telung kilo telungku nah terus berase 13 nah cidok akan banyak toyo ten genu saiki mboten wonten genu to Pak ten tekerang nah ten tekerang ya tenan apa tenan apa ya kudu niat isun aku njaluk tambahane sik ngoten apa kudu niate isun? Nggih, nggih. Mosok iso ndak apik lho, lho kok. Tapi enon sa piye-piye kudat tangan kiwa mriki. Oh, demen tangan kiwa. Heeh. Mpun ngantos tangan-tangan nggih enon sa usak niki nggih. Sak pahami jenengan. Ndak enten tikus. Nggih lah. Barang ngoten jaran tutuk. Wong iki gesang nggih, jaran tutuk tek mati. Napa jenengan ajeng buang niku napa aston sing niki to sing niki? Nggih, nggih. Sebab ini kan gua badang, gua sengolo. Oh. Dan Milani pun jenang ngimpi, ngimpi ini elek.
Elek iki awon. Nggih. Awon nggih, Pak. Kayak raro ndek baju Indonesia iki sing ana. Sami mawon. Sami mawon. Nah, niku njenengan. Telatar. Telatar mbak Sengkolo kok. Niki njenengan adot rambutin njenengan. Nggih. Nanti sing aku mbak Sengkolo. Kuku kuwi ben kok ora kenang ing hukum kok. Selamat kabeh sak keluargaku. Pegang napas. Ces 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 ces. Ingat iki sampeyan apa? Dobong pedite kene mbak Sengkolo. Nah, adone buke iki. Erek mane buke iki, Dik? Ara orene ngono, mosok ning ape dobong ini kan ngopo geger kok. Apa iki? Oh, ya Allah, ya aku barang ya barang habis.